Lho bolo, tak ceritani bolo. Ndek ini kan ibu kan tuku anu to bolo, apa jenenge balungan tinggo ngrica, ya to. Nah, balungan iki yo tinggo ngrica. Lah mari ngono, ibu kuwi arep mangkat tuku rica kuwi, ya. Takon anu ngejak aku. Le mel terkebuke tuku anu iwak sesuk tinggo ngrica ngono to. Nggih, aku lah yo ngono to. Wis yo budal lah, tekane kono bolo. Mbak, tuku anu balungan tinggo ngrica, Mbak. Sekilo. Yo kan warga kene kan yo akeh to bolo. Sekilo ngono. Ini sekilo ngono bolo. Terus, yo Mbak, kuwi. Lho, Mbak, iki apa anakmu cilik kae, sing cilik kae? Heeh, Mbak, iki anakku sing cilik kae. Jenenge sapa le lah aku? Mokles, Dek. Oh iya, Mokles. Wes saiki wis gedhe men. Nggih, Dek. Lah sik kerjane ndi? Nganggur, Dek. Aku yo ngono to. Ya anu nganggur aku yo ngono. Nah, bocah takone nganggur ngono kuwi. Nah, anakku wis ngono kuwi ditakoni. Lah iya ngono iki. Nah, terus anake kuwi to bolo, anake sing dodoli kancane ibuku dhewe. Kancane ibuku dhewe to bolo. Lah mari ngono anake sing wedok kuwi. Kuwi ya kancaku bolo, kancaku. Ya kanca cerak. Ya kanca sih, tapi kan umure tuwa kono bolo. Aku 20 kono 21 e. Plus ngono kuwi. Po aku yo. Ora petok kowe. Yo lah ngopo? Ora apa-apa ngono tak bolo. Terus ibuku ya ngancani ibuku kuwi ngene. Ndang, Mbak. Yo, ki nyong. Piro, Mbak? Wis, pira-pira kono ora apa-apa karo kanca dhewe. Nah, mari mulih bolo. Tarakku ki ibuku ki ngrecaki sesuk-esuk bolo. Jebule bengi. Kan jano esuk kan masak sik kan iso to bolo. Lah mana ibuku kuwi tok aku bolo. Mana anu bunyi-bunyi malah ya Allah malah masak. Nah wis no. Iki ibuku wis sawopi bolo. Aku lho agak tangi.